Jadi nek sampean kak rendeng kayangane jikong nang arep pawon karo garang sungapane, lha wis sing lanang genyong ya arep garang sing nang durune sarung mah wis saling menggarang kak 20 Pak. Niku termasuk fawaidun nikah, aqdhamun nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah janabal kurama wa masyayikhul aiza dateng sedayanipun para alim para kiai boten ngirangi kirangipun takdim kawula sedaya kiai ingkang rawuh boten saged kita sebat setunggalan setunggalipun ki sepindah ki njaga adab ping pindho ya jujur ora pati apal Pak. Tapi sanadipun Syekh Abdullah bin Husain bin Thahir bin Muhammad bin Hasim kuwi sing penting kiai-kiai sing do gelem takdimu sya'airillah ngramekno agamane Gusti Allah. Dalane nggih monggo. Nek tiru sholihin nggih dalan NU. Ana sing gunakake dalan Muhammadiyah, ana sing gunakake Rifaiyah, monggo lah. Sing penting bersatu. Jenenge al-mawadi'u alati yuqamu fi hadin. Kiai-kiai sing ora do milih nggon. Dadi lamun wong NU ora dadi pengurus ora apa-apa. Ora usah jengkel. Duwe murid 4 ya ora. Ora ngimami ora apa-apa. Ya ora kudu rebutan pengimaman. Jenenge al-mawadi'u alati yuqamu fi hadin. Nomor kalih Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang kita hormati sing banget kita dongakno ketika Rasul dawuh idza du'iya ahadukum ilal walimah falyatiha ai bidu'ain. Jadi setiap wong diaturi walimah niku mlebune omah niku jenengan wis kudu ndongake penganten kekalih kalih sahibul hajat. Duka sahibul hajate sinten kula ya ora apal, pengantene sing arep dongake ya ora apal. Wong nyatane ora ana buku karo pulpen kene Kak. Jadi ya nek ora ya turahan ulem ngono men rada pantes ngono. Iki muga-muga sahibul hajat iki diparingi berkah ngeten nggih. Mergo wong mantu niku sampean kudu paham Pak. Niki perlu dongake Pak. Bab sampean mrene iki ora tau mikirkan iki. Tratak ya wis dipasang, gari remis karo ngombe tok. Engko nek ana tebok-teboke apa duwe utang barang ki ora tau mikir blas. Saibul hajat iku penting Pak. Fal ya'tiya aibidu'ain didongakno. Siji lebare nutup kabeh. Mergo saibul hajat ki pikirane mulane ket ora anteng plasok metu ngelongi pawon. Nyandak apa ora nyandak apa ora kaya ngono. Mikir engko udan apa ora, undangan sukses apa ora, qasidae kowe maning jen. Mikir estu Pak. Solehine teka apa ora ngono kuwi penting. Engko arep empani apa ngono kuwi wis dipikir sanjero. Malah mau kejan masyaallah kuwi sapa kancane kula kuwi sing krungu nang geranggang-grenggeng sapa jenenge niki? Saipul Hajate Bu Mudrika. Ujare nyongke nek ngomong usah seru-seru wong ana nyonge. Ya ora kau masuk pernah keluarga wani apa? Kaya ora kusi nyong krungu Pak. Mbok usah seru-seru. Lah kaya sing tengah jawab sholihin doyan kabeh. Muni kaya ngono. Ya apa sih kok yo gari mbuktekna bae. Mbok nyantes kadung masumis. Nah niki sedaya muga-muga pikantuk berkah nggih. Sedaya kanca-kanca saking qasidah nggih muga-muga barokah.
Sepindahan kula sampean muji syukur alhamdulillah tasih saged udut ngrokok ngopi guyu kelon mlaku-mlaku nyarimi turu kelon maning karo ngenteni mati wis sing seneng mawon. Dadi wong ora usah kan ngangklah-ngangklah jatah sugih iki wis ketara rai-raine iki Pak. Dadi ora usah ngangsa nemen-nemen. Sugih kaya ngapa ya tetap ora bakal dadi DPR terus udut sepak sepisan. Ora padha karo wong kere-kere nyong sampean kuwi. Madang ya ora pernah nganggo sekop. Biasa. Presiden nek jengkolan ya sedadal padha bae gak mumet ta. Paham nggih? Dadi mangan sami mawon Pak, sampe sugih apa ora sami mawon. Madang targete nek iso ping 3 ora ya pindho. Empun. Tetap ya tetap nganggo sendok ukuran sendok antarane DPR karo rakyat ki sami. Sendok DPR njur papunga bukae mboten biasa mawon. Nek ora nek ngarip ora turu ya sekaya kana. Mun sing seneng nggih, sing seneng mawon sebab nek wong ora seneng dadi angzia halawata munajati niku wong sing arep disisa geblok endrase nang alam kubur ki wong sing tukang ngangklah-ngangklo. Mulai sing seneng yur iki nikah ki klebu sunah fi'liyah nabi yo perintah yo nglakoni ngono lho Pak. Mulane biyen ana cah nom ki namine Ukab bin Wadaah niku sowan Kanjeng Nabi piyambakipun nggih sugih Pak. Sugih tur waras gagah. Sowan Kanjeng Nabi pede mawon tekan dalam Rasul ditakoni ala ka zaujatun ya Ukab. Kowe wis di bojo apa durung? Lah ya Rasul dereng. Wah Kanjeng Nabi marah betul. Sampai ngunekke fa anta sohihun kowe ke waras sih. Anta musil kowe ke sugih. Fa idan anta min ikhwani syayatin kowe ora nikahi padha karo setan. Fa idan anta min rohbatin nasara kowe ora nikahke padha karo pendetane wong Nasrani. Sirarukum izabukum elek-eleke wong kowe wong duda nganggur ora nikah. Wa inna aradila mautakum izabum sak temene elek-eleke wong mati ki mati gurung duwe bojo. Kowe padha duwe bojo kabeh kok gorong. Kowe gorong. Ibarat kowe gorong semprene ora duwe anyong barang. Aja gari-gari mati sing penting. Akhirnya Ukab bin Wadaah nangis Pak. Nek ngeten mbok kula padosaken cewek mriki ya Rasul gampang. Akhirnya luroke cah nom namine Karimah binti Kulsum Al-Himyari dinikahke teng mriku kalih Rasulullah. Lah niki mulane nek lebar nikah yo rakaatani min mutahilin khairun min sab'ina rakaatan min ghairi mutahilin. Wong lanang kuwi nek salat 2 rakaat duwe bojo kuwi luwih apik tinimbang Joko 70 rakaat. Wis pedhot Pak. Wis khusuk kaya wis rambas repesi. Iya kon. Iya. Ora mandi. Iki mending sing duwe bojo 2 rakaat. Lah kemudian dari nikah niku kan terus Rasulullah gawe keistimewaan di dalam pernikahan. Di antarane ya la aba zaujatahu sering jikong bareng yang ngono kuwi diganjar 20. Jadi nek sampean gak rendeng kayangane jikong nang arep pawon karo garang sungapane lha wis sing lanang genyong ya arep garang sing nang jurone sarung mah wis saling menggarang gak 20 Pak. Niku termasuk fawaidun nikah aqdamun nikah. Faida akhadha nek ngemek tangan tok ngelus kuwi 40. Wis ketikan jigong karo sing wadon ki sampean karo sing wadon dimek sih Pak, dimek kaya kuwi 40. Kuwi lagi tangan, gorong nek sing wadon apian men apa bapakane ora kepengin krogo. Kuwi ya Nang rogoh sing di sing lanang muninya nek sing dhuwur wegah. Wadah totok Kak. Nonokan iki nek wong tuwa kan tetep iki nganggo yo.
tuange gen kutangan dadi isine dolan dewek mbroh nanti ngono kae tapi iki 40 kaya aku wis ora tak teruske sing penting kok cap ngambung swida turu bareng 120 adus bareng brol dosane niku nek ora nikah ora ana fa'dhil kaya ngono sehingga Rasul ngendikane ida asoba kata Allah Ta'ala mi'ata wa isina hasanah sekali gelem kelon bareng 120 mulane ibadah yang favorit digemari masyarakat hanya kelon tok. Mulane akeh cah Joko-joko sing tren kelon, latihan kurang dibujuk latihan. Wonten tren ya bal-balan kae niku. Ana tapi kan daerah nginggil sing gelah daerah nginggil. Nang kene cok umum maksudnya daerah nginggil. Bon. Pengantin iki nang ndi jene? Ya ki rungokna wayam bagi bitazawujihi itba'a sunnati rasulillah warrojain waladin solihin yad'ullah wal qiyamu bi husni riayah ala zaujah wa qiddatin sampai arep nikah wis ditata nek nyongke arep nderekaken sunnah rasul nek wonten tungkahul mar'atu limaliha wali jamaliha wali nasabiha wali diniha fa'alaika bidzati din taribat yadak niku kula ora arep nyinggung wong wadon rasul niku pernah dawuh ngeten kowe nek nikah loro wong wadon sing netepi karakter patang perkara siji sugih kenanggo rambatan urip moni dudu ten malih jarum moni jarum malih sampun ambil kaya nyong kae moni ngarit njur nunggoni ternak kuwi ana perubahan jenenge loro sing ayu marem maksudnya lho gawa kondangan ya pantes boncengna ya pantes kowe butuhe martabat Pak bayangna nek solihin tukang ngopot ini kuli bojone ora ayu wis kapiran janji ora dilecehna lah ngopras saking delok bojone untune maju kabeh karo ireng niku malah repot Pak niku tak pilih temenan cuman Kanjeng Nabi dawuh latung kahul mar'atu limaliha fala alamalaha yudhiya ketika wong lanang loro bojo kok soge njur sugihe piyambake ora tau ngaji iki alamat bobrok lanange Pak sehingga nek bojo soge ora tau ngaji niku diatur karo sing wadon uripe udut rokok ora oleh tahlilan berkate kon ngedol ya nggih anut bae apa ora nemen wong tahlilan ke berkate didol kok nggih kon masjid inggih kon ngadang sayur ya nggih kon ngeterakan TK berdiri wadon kabeh lanang dewek bedang grup kaya celengan ra anteng anut wis ngeri arep gawe sarimi godhok kok ngenteni bojone turu kok dia merem gorong merem nek ngono kreseke sanu ya madang arep tantu getak beras larang lha kuwi jare Kanjeng Nabi wayat habarijal watab konisa nek wong lanang uripe wis datur sing wadon rata-rata jare Kanjeng Nabi mboten kula lanange mati dingin Allahumma wis ora amin wong pengen ngarep-arep kan biyen Kak wong wadon Kak ora cangkem-cangkeme dhewek bareng Kak sok ana wadon kaya mulane rungokaken nek saleh ngaji sekali wong wadon gak kecap wong lanang kaya ngono la tangfa'u sholatuha wa saumaha wa hajjaha wa umrotaha wa jami ibadatiha wong wadon sekali celatu ngelarani atine wong lanang sholato iku si butak kabeh bathuke ora butuh pangeran kajiyo ora bakal butuh umprah-umpreh ping pirang-pirang plesetok ning Mekah walaupun maghrib manggul sajadah subuh mekol rokok wiridan mengpasar tapi ora saleh iki seragam muslimat lho ora kanggo gudal jaran kabeh
Ketika wong wadon wong lanang wis dunek kaya ngono, makin repot. Iki salah wong lanang dunekke. Kowe mrene nggawa kathok-tok, endi gawa apa? Ini sampeyan sing cerdas. Lah ya hoo mak. Lamun kok diparingi sogeh duwe Honda, duwe apa ya. Tapi nek ora duwe sing nang jerone kathok ya kowe ora gelem nek sih. Kowe iki nek krungu yang ngono kak gelem seneng teman iki wis tau weruh apa. Sak kowe gelem ora ana? Sugih kaya apa ora duwe sing nang jerone kathok? Argo ngapa donya kowe? Apa arep numpake PCX bae ora sih? Weh nomor loro. Wala tungkahul mar'atu li jamaliha fala ala jamala kayurdiha. Aja pisan nikah wong wadon ayu sing ora tau ngaji. Kowe coke gawe atine wong lanang temenan. Mulane ribet nek wong wadon dene wajah ayu siji nek ora nata ati niku dosane tambah temenan. Takok nabungke ora gelem, waryata ora gelem, ora ngilu pe. Milih sing kaya ngapa kuwi akibat wong wadon ayu ora tau ngaji. Tur dalam hukum fikih madzhab Syafi'i wong wadon kocap ayu niku rawan Pak, ketika keluar dari rumah niku menimbulkan fitnah, niku bahaya. Aktore iki mahkum bae kuwi niku sampeyan wadon kuwi. Maka wong wadon ayu kudu diwajibaken nganggo cadar. Men metuke aman maksude. Mulane disebut nang fikih wa mimma asil ainin nadur rajuli ila ajnabiyati wa aksuhu. Setengah saking maksiate wong lanang mripat kuwi wong lanang ndelokna wong wadon barang weruh di batin. Ya Allah ayu teman. Putih teman ya. Kayak pohon caki bae ya Allah, kayak beras nampat persis. Kayak ngapa donge robuwe. Lah niku dadi akibat ayu we. Iki yang termasuk kudu cadaran saiki iki. Repot Kak. Nek sing kuwi ya ora usah cadaran, ora usah yang ngono. Biasa tok-tok iki Kak. Jadi maksudnya wajah-wajah biasa ngono. Maka wong wajah-wajah ora ayu kuwi termasuk siji aman dosane sithik, ora bakal selingkuh. Sebab sing selingkuhi ora nana. Loro ditinggal mati ya alhamdulillah seprene aman. Iki ora penting nek ayu Pak. Wali nasabiya keturunan, wali dinia agama. Dari 4 kuwe nek sesarabanan durung muncul Pak. Sekabupaten Batang. Soge, wayu, turunane wong ahli ibadah. Terusane nasab-nasab apik, terus agamane kuat. Ini longkone ora karuan. Donge pas ana mesti ora gelem takokna. Wis paling angel kaya ngono Pak. Mulane kadang bocah ayu nemen, ora geblekan iki ning omahe kuwi. Bapakane bar maca ulem tetep mriyang, gredak-gredak ngono. Banget. Setiap ting greges mesti kenapa Kang? Nyong lebar maca ulem ya terus si kaya ngene gembebyur raine gitu. Berarti ora gablek. Wayu nemen, kadang lenjae ora karuan ya menes udut karo kutang antok nang banyu putih kaya ngene apa ora jengkelaken. Ayu tapi ora bisa ngreksa agamane. Nyong kerep weruh Kak gayeng guyu apa. Longko Pak Joko kuli sogih niku. Rata-rata niku sing duwe bis, duwe mobil, duwe napa niku wonge duwe bojo. Longko Joko usaha sukses, longko kena dihitung. Maka iltamisu rizqa bin nikah, carilah rezeki satu dengan jalan nikah. Engko rezeki ini ditambah. Dan mulane nikah niku termasuk barokatan. Cuman aqdhamun nikahi barokatan aisaruhu mu'natan. Nikah sing paling top disenengi Kanjeng Nabi sing sederhana. Engko nek arep nukoke kalung sing gede Honda barang kok lebar nikah. Nek nanggon panggungmu sing biasa-biasa mawon sederhana. Ana coke pernikahan sing mangan-mangan jo dheweke jenenge apa sing ngisi kotak wadah nana duwite iki lho. Resesi.
rasa sinan. Kowe ora seneng kula Pak, nang kitab ora ana ngentek-entekna Kak. Lah sakene di anak kaya ngono nikah geden-gedenan, ngene panggunge 50 meter sing rewang wong 40, nang panggung ana sekopi karo ereking. Kuwi umat Kanjeng Nabi ora sugih kabeh Pak. Ketika pas anak rondo seneng cah wadon kadul kenal karo tuti, wah wis mas kawin piro? 50. Mundur-mundur temenan Kak. Maka Kanjeng Nabi ngendikane a'dhamun nikah barokatan aisaruhu mu'natan. Umatku paling tak senengi nek nikah kuwi sederhana, terjangkau kabeh. Udah ana sing gaya mas dengan mas kawin seperangkat alat tukang sipatan petik bor keker pendel pasah kaya kuwi malah apik timbang seperangkat alat salat paling rokoh nang lempong bojone kula tuku 300 wis lah nggo sembayang wae sah nemen Kak. Bisa khusuk nemen. Seperangkat alat tukang oleh malah larang pasai genah 3 juta sing stil pakai larang. Dan iku mulane nikah sing paling apik aqdamun nikahi barokatan aisaruhu mu'natan. Paling apik nikahke ragate ora akeh-akeh. Mulane iki Sohibul Hajat mau maturke jane basa-basi menawi terganggu selama beberapa hari. Ya nono terganggu wis anak akad suluh perdamaian kocak wong mantuke son qasidah bareng ora masalah Pak. Omahe cilik nyewa dalan umum ditebas nggo mantu ora masalah nang kita. Enggak apa-apa. Sampeyan ora ana komplain muni mantu kok sone dadul budheki wong turu. Ora ana wong turu kebudhegen mesti melek dheweke mulane kaya ngono kuwe. Nek turu ngono ya tiwene ilang be ora ngono kok kebudheg gaya ten budhegi wong turu. Nah cuma nek dalam madhab-madhab thariqah nek wong mantu kok ulem-ulem niku haram ora kena. Tapi jenengan nek njokot sing thariqah utane haram ya ora nutup oleh nganggo fikih wasul kuwair wis dadi umum nek wong mantuke ulem-ulem ngumpulna sedulur. Lah tapi mulane haram ki nang thariqah sebab rata-rata wong nyebar ulem ki arep ngenai bingunge masyarakat. Ora ana wong sarabanan wong wadon oleh ulem terus ini keloni matur nuwun Gusti ya Allah. Wah muga-muga engko sore oleh maning terus wudu keloni maning uleme kaya ngene ya Allah mbok terus bah kowe ora ana Pak. Yang ini mungkin haram ke. Siapa jenenge iki? Ora mabrur ibune iki. Tulisan-tulisan kaya yang kangelan ya. Mudrikah Pak. Maning. Ya niku dadi. Ya terus-terus bae piye iki. Lah akhire ngamal wong sarabanan ngamal ora krana Allah. Orang duit lampu utang, orang mangkat kepedukan mudrikah nalipong apa ora isen sampean. Nah, akhirnya ngamal sing ora krana Gusti dadi haram, Pak. Sebab iki repot. Ya ora ana wong sarabanan ka arep kondangan ka nang arep lawang wudu terus a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim nawaitul kondangan lillahi ta'ala. Ora nonon nawaitul kondangan lillahi ta'ala iki gorong tumun kat biyen. Maring nek wong wadon harame 3. Siji sedekah ngamal kondangan ora patok ikhlas 2 rai, ping 3 ngopres. Nanggone iki ngopres. Sampai wis kondangan nek Mbak Yu kondangan wingi lah orang menjadi gergeran yo. Insyaallah nyoki njunjung berkat ki wis ancang-ancang. Ngertine ki andhep wis tata ancang-ancang madal ya. Jebul malah nyong sing kontal dhewek. Piye Pak delok Pak 50.000 Pak sehari meloro. Karo gulane seperapat karo hatari siji. Wis nyakon peranake sapa apa ora haram kaya ngono kuwi. Mbok meneng cangkeme kondangan kuwi. Haram ping 3 nyuduki. Piye te? Kowe iki ora masalah iwak sing cilik, ora masalah iwak tipis, masalah peso pesenan. Kuwi kan landhep nemen.
Ya oh ya panjang Masya Allah. Tapi cilik sapi lanang yang krungu. Lah sama sapi lanang. Lah kowe kentangi nang sandinge wong. Ya nyatane wong tipis wong. Tapi yang beruh niat ngapa yuwa. Mbak Yu wingi mrene sore mrene ya amplok 2 iris ditombok be ora kusi mangap Pak. Winjur tipis sepinten Pak. Wi wong wadon rata cangkem kaya ngono kuwi, umbres. Kuwi dadi haram ngono lah. Ngucenah nyumbangi gua banyu nang Blumbang pun rampung. Pun iki sing hati-hati nggih. Sampeyan lebar nikah iki dituntut Allah. Bojo kuwi kudu diwulang agama. Pertama, asadun nasi adaban yaumal qiyamah rajulun amkanahu. Asadun nasi adaban yaumal qiyamah manjagila ahluhu. Siksa terberat kuwi besok nang alam kubur sampai dina kiamat. Wong lanang nikah duwe bojo karo anak tapi mati orang ngerti ngaji Pak. Wah paling ngeri niku. Walau kana aliman senajan bapakane alim. Maka njur nikah dadi rojain waladin solihin yatulah. Harus diwajibi noto ati bahwa saya nikah itu ya Allah ikut Rasul. Kata Rasul rojain waladin solihin yatulah, anak saya harus bisa ngaji. Wone bisa ngaji wong tuane kak mati dari hasil nikah yang sah, razaqahu wa ta'ala syafaatah. Dadi wong tuane goblok kaya ngapa kok cap mati duwe anak kok bisa ngaji hasil nikah, rontok dosane teng alam kubur. Ora bakal nyenggol siksa Pak. Cara malaikat Jibril ya langsung Muhammad yarfa'u wahul adab anil abat bitua ilahya. Umat sampai nek duwe anak bisa ngaji mati ora bakal disiksa. Allahumma amin apane ya hadis ki ora dimodali amin. Anake nang TPK mati napa ora wong anake buruh sepene gorong bali aman amin ki ora ketan kana Pak. Maka sampeyan nek kadung bodho barang anak nang pondok panang TPK terus napa bodhone ora kanikin aman. Allah ke paling rikuh nyiksa wong tua sementara anake nang donyane tahu ayat Quran. Iku mulane disebut rojain waladin solihin yatulah. Dari nikah itu adalah loro keturunan sing bisa soleh lan solehah. Niku ora nikah mboten saged Pak. Nomor loro sampai mau mulang yang penting ya. Cara wudu ngubah tangan sak dhuwur sekut. Undange arep yang beb no ngomong duit iki akeh. Unes tuanya biangamu ngono wis gedikae ngumbah sikil kudu sak dhuwur pala salat no syarat salat 8 rukune 17 begitu lho qalbi fi'li kauli ngadeg kaya ngene takbir kudu sing bener kaya kene ora kan kok dhuwur nemen lah yo nek kaya ngene ana sing weruh ra gelange yo ora ana kaitan karo gelang kepriye Pak umpamane nyong kak salat kak ngajungi kak loro haram ora kena nek siji ya gelang sing loro ana sing weruh nungan codol kaya loro ya malah haram. Iki wong lanang bimbing saat lagi ya kowe wis 100 Pak kurung ditunggoni adus pertama kowe bener apa ora. Masalahnya nek sampai nek wong lanang ke nanggung dosane wong wadon karo anak Pak. Tapi nek wong wadon ora iso nanggung dosane wong lanang. Mulane wong wadon tugase wanusilahu nuturi tok. Padane wong wadon muni kaya ngene. Pak, akhir-akhir ki sampean selama kerep kula nomor wis oleh apa baik kaji ping pira duwite sepirang kandi kuwi dimutaken wis pirang kandi sebab nang kitab Pak ana wong tukang kabilan kaya ngono kuwi zaman kurang 3 wulan ujiane paling berat. Wakila salah satu sanatin 3 tahun arep diresiki dening Allah karena wis kontek Quran lepus medeni mbok liren Pak liren kuwi kaya ngono kuwi wadon wis ora dosa ketika lanake gendodro bae kok dienggo futsal malaikat nang akhirat wadon ora katut kaya ngono kuwi karo takon Pak sampean agamane apa asine iki ya Islam Pak Islam ki ana Ramadan barang ora sawal terus.
Sampeyan gak adat udut bae keprige. Wis sing penting wanusila nuturi tok niku Kak. Karo sampeyan kuwi asine apa kuping kuwi ngrungu apa keprike anak adzan iki badire iki Jumatan barang Pak. Kopiah adus kok ora mangkat ya ora dosa niku. Sing penting nuturi terus. Lah tamene wong lanang wis kocap mantaro man jahila ahluku. Setiap wong wadon sampai bodoh ora gelem didik ya tetep gedung akhirat terus Pak, kacori terus. Iku repot temenan. Ini wong lanang ya Allah ngeri temenan Pak. Mesake ndelok. Tapi wadon diweni berat meteng barang. Meteng nyongcok donge bali ngaji cok rembes temenan kana. Nangis kuli ya Allah Gusti. Mulane jare Kanjeng Nabi uqul walidaini la tanfa'u sholatu wasim wa ta'atu. Ana wong apal Quran kaji paribasan kaya ngapa amale gedhe. Siji tok medhit karo wong tuwa nglarake wong tuwa lebar ora butuh Gusti Allah. Salat kok si bathuke kaya sokle rendeng lho sajadahe tuku nang ndi apa nggo kandi ora butuh Gusti Allah siji tok nglarani wong tuwa. Mulane kula dengel bareng ngaji karo nama si rembes ya Allah. Ya mene Kak. Akeh wong nglarani wong tuwa anak. Kon ora bendune Allah teko temenan mung sirah semene Kak mbiyen metu ngabah bolongan semono nemen nyong kerep dituduhi do ngebas bar ngaji kuwi sampean wis angguyu wong hiburane kuwi mlul nyong goroto nonton jaran kepang sember jadwal karnaval ora tau weruh kula lha sampean mono wong bebas temen wayang ya nonton bioskop karnaval yang jadwale Rebo Jomberto Kamis Banyu Putih Senin Lempong ngapal nemen Kak. Kula ora wayang waton nonton sembara pamane Kak ngrumah pohon mung si kucing, si asu, si blas ora to para. Anane hiburane tu duwe kuwe, dadi maning-maning ya mateng maning-maning ya pancen wis bejane kula Pak. Pon sampean nomor sing pertama mulang. Cuman nek mulang carane kaya ngono nek adus kowe nek adus rukune ana loro. Siji niat loro kudu banyune mratani badan no biur sing rata kabeh aja nggo sabun aja sampo ora sah mergo nek banyu gorong rata Pak ndhuwur disamponi engko banyu sing mili dadi banyu sabun ora sah adus adus nifas wiladah utawa adus barjima niku diteliti lan wis rata kabeh wong wedok disunahke tongkrong men sungapane iki kenang banyu ngono barang rata kabeh rampung nek arep samponan setelah mandi niku tugase wong lanang. Loro warajulun ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun ar-ra'iyatihi hal wa faqum huquqa min nafaqatin wa kiswatin. Niki nggo omong ora nggo kae Mas Mabul tok. Wong lanang kuwi nek lebar nikah kudu al harakatu, obah tangan sikil. Kerja kul ya malu ala sabilati. Jari Allah ya ayyuhan nas kulu mimma fil ati halalan thayyiban wala tatabi khutuwati setan. Kowe dadi wong lanang duwe anak bojo kudu loro empan. Rasulullah ya boroh dagang ya boroh angon wedhus. Sahabat Umar ya dagang, sahabat Utsman ya dagang nang Madinah. Niku ora kena wiridan terus sampean duwe bojo kak maning-maning idza waqa'atil laisal khafidut turq ya Rahman ya Rahim ya ora bakal metu duit. Wong wadon ki ora seneng karo tasbih terbang bareng ora seneng manakib. Sampeyan milih ndi yo? Sekali tasbih karo manakib karo abang-abang 5 gambar Soekarno kae. Ya tetep duit Kak. Memang aturannya kaya ngono Kak. Masa Kak bocah nang gebor-gebor terus langsung nyah dolanan tasbih Mas ora warga. Ya ora bakal warga. Kondangan kanggo tasbih ya ora warga. Masa nyumbang perjanji bareng nggo ngapa? Niku tu al harakatu barokatun obah. Maka yajibu ala jami'il mukallafina mura'atul halal wal haram. Setelah nikah cara luru empan nggo ngempani anak bojo kudu njaga sing sampe aja kusi sing haram Pak. Mergo termasuk dosa gedhe niku ya mangan barang haram. Sehingga Rasul nek cara gojloke yuksaruna ala suratil khanaziri wa hum ahlu sufti. Wong lanang lu rezeki haram kuwi besok digiring sak keluarga rupane babi kabeh. Ngeri nih. Maka sing hati-hati. Lah haram ki ora kudu nyolong.
ngawur yo haram. Contoh wal ghasu haramun fil bu'i wasonai. Mulane cara wong dagang kudune baik mustari mapik sehat ijab kabul sampe dagang. Duwe pelem pete lagi pendul aja muni didol nganggo akad ijarah. Kang kene duwe pete lagi pendul mana disewanen sepiro setahun. Lah piro kowe 1 juta bayar halal. Aja memono dituku, Pak. Pak mangke syaratnya repot. Baik wong sing adol mustari sing tuku mapik barangnya harus sudah ada. Lah ini lebih pendul barang kok. Ya kena karuan bayar pendul langsung dipet, tapi kan ora mungkin. Nggo ngopo pendule? Mulane hati-hati. Wong transaksi duit utang piutang dadi riba pirang-pirang. Yuk nyutang duitnya 500 yuk 1 juta yuk. Ada gue ngapa? Gue nambah dagang kayak ya ora masalah, tapi ya anut umume ya. Nah ini mulai dadi kerek anut umume. Lah kepriya ya kuwi nampane iki 900 sing satu nggo lombok administrasi warna-warna. Engko nek setahun ya anake dadi wene. Lha kerek campur babi jadi. Dari kuwi njogot bunga sing mengatas apa sing menurun? Apa sing kor? Bro apa kowe ilmu apa nak? Kitab apa kowe? Utangnya cara kayak ngene. Umpamane Kak jenengan utang karo solihin, sol nyutang duitnya 1 juta sol. Ya, wis rampung transaksi wis nang kitab. Nono tanda tangan, KTP, KK, nggo nampane ukur semene, titeni besok Pak. Ya ora percaya sampean. Dari riba itu tidak hanya anak transaksi yang harus ada persyaratan sing rimet ki nang kitab nopo war utang ke anak syarat-syarat yang ngono barang. Selagi kitab nggak ada menyarankan saya ya ojo gunake Pak. Bahkan nek cara nagih utang niku paling bahaya nek keras. Jari Gusti Allah nek anak sampean nagih utang. Kapan sampai kapan? Rebo seminggu maneh ditagih. Nyong ngapurane Pak Sol gorong duwe. Niku nyongkon bali wa ingkana du usratin fanadiratun ila mae saro. Jari Allah Sol kowe nek nagih wong cara bahasane kowe nagih wong utang nek gorong duwe bali kowe mangan sing nang omah ikin anak men wa fanadiratun ila mae saro men mabrur kowe jembar dingin engko nek wis jembar kuli paringi maring ora malah tunggoni ana disita ana apa cara bang barang jenengan setorane niki mangsan telat kalih wulan setengah bulan Pak kula dereng gadah mane BRI ngeten iki petugas bank ya kudu oh durung gadah dereng wis ora apa-apa nang kantor duit walah akeh nemen men gunak nandinge wis kowe karo jebak nyong tak bali ya ngono nek ana ngabari nyong kowe kayang kono dikon pangeran wong nang kantor ngono ngitung biti pecet nek wong desa kan ora lamut kayak ngene lamut kayak ngene kowe nek petugas bank bisa ngaji kayak ngono wah suwarga ke ya ngenteni Pak kanthi ora tunggoni bae Pak wis sekesok sing wadon metu bapakane entes man medal apa ngrikuk nang klongan kau ora wani metu kan lah iki Pak nek gurung duwe apa ora dealer barang kaya kono kocak restoran usah ditarik petugas dhewe muni ah gue kayak peranting arit kowe mana ulah nang dealer nang kana sing gurung dienggo Honda pirang-pirang wis kono dienggo nyatane kowe gurung duwe kuwi jare Allah kaya kono ila maisal syukur wa anta sadaqah khairul laku saka nek utang sithik kon klilakno wis kono nggo madang kowe mudeng ha cara loro rezeki sing halal wis terus sawadone ndi kulit tak tutup para Pak sintene namine Nur Khotijah nggih Jembrene mung sedhela ora kali ora tak tutupi Cilacap no Kemangguan Tebe oh kula apal mriko wamra'atun ra'iyatun fi baiti zauja bi husni tadbiril ma'isyati wasapaqah kamu punya tugas 3 no 1 bi husni tadbiril ma'isyah pandai-pandai kelola penduwitan iki ora kena sampean kok kalapatu fi aminafaqah malayutiku wong wadon kowe nek
diwenehi duit sing lanang kok ngarani orang trimo hasil keringete mabrur, sampean salat dianggap olahraga. Makanya dikai duit kan Mas mabrur ngenai duit sedina ukur 300 poho madang lawe anane kok panggang urang. Terus kuwi apa jenenge bandeng ditampa wong kuwate kuwe. Seminggu jalan-jalan tuku bakso korpeng 6 ya porah trimo ya. Sebab wong wedok nek dikai duit iki mak nyong duwe duit kok 100. Alhamdulillahilladzi a'tani, matur nuwun Mas, matur nuwun. Kuwi padha karo maca Quran 30 juz. Tapi ketika kamu kak bicara iki mbak 100 orang melek jembreng keadaan, beras muda, minyak Sabrina 15.5, engko ada kondangan mangke mejing domone kabeh jembreng melek. Lah kowe nek kayang kusi Mas mabrur kusi mendekel tuk di zauja kusi nyinggung bojo illa ja'ala wa lisana yaumal qiyamati sab'ina dir'a, ilati wong wadon bakal ditarik 47 meter ketika ngunekke lanang melek ora kena estu mboten kenging sing wau tak aturaken sing nusilahu. Maka abdulu a'mali nisa itu atau zaud utama-utamane bojo wadon ki kon taat karo bojo lanang tok, setia. Nek sing Mas mabrur pesen mak umpamane mak main gampang lah apa no nyong arep pasar kok baline sore tolong kayak nyong lagi meme duit nang tampah engko nek gremes diintas kudu anut kowe saking jigong kak Mas mabrur kak ayo kudu mangkat saiki wong terang kudu anut lah mengti Mas jaringe mbui gelang ayo kowe kudu gelem. Sebab cara bahasane Kanjeng Nabi ngene waman faroha ungsan, wong lanang selalu gawe senenge bojo faka anama baka min khosyatillah, seperti menangis siang malam di hadapan Allah. Waman baka min khosyatillah haramahullahu ta'ala jazatu alanat. Seorang suami kok selalu membahagiakan menggawe gawe guyune sampeyan tiap hari niki haram masuk neraka Pak. Ora beto karo hati sing waman marodo yauman wahidan fi makata haramau jazatu alanar. Wong kaji umroh bisa mriyang sedina nang Mekah haram masuk neraka. Wong lanang podo setiap dina gelem gawe guyune bojo haram masuk neraka. Manis tarosai anil iyali, kemudian Mas mabrur tiap lunga masih bruk nang arepe sampeyan hatta wa ta'ala dunuba sab isanatan. Dosane Mas mabrur 70 tahun rontok ketika nek wong lanang bali ndak nyangking sing dadi senenge wong wadon. Ini sama nek bali iki ya bruk bimoli 2 kerdus, bruk brambang 2 kilonan, bruk sosis, duwite sing 300 sing kelamprah nang ngene kon krogoh dhewek. Lah dosane mrotoli 70 tahun. Tapi nek bali kok gawe neh gedang bareng ana apa-apane, Pak. Nah mulane wong wadon kon taat karo bojo lanang sekirane anut kadar kemampuan lan keumuman. Usah berlebihan, madang ya biasa, ora usah dipangku terus dulang kayane ora usah kowe berlebihan ora ilo. Padane sing lanang san ngarit ngono ya biasa, ge wedok usah disambut nang lawang tolal badru, ora usah ngarit ka ditolak ali barang. Nah niku diantai sampean napa napa hal wafakum nek lanang hukukum mingkiswatin, nek wong wadon hal bihusni tadbiril ma'isyati,
pandi-pandi njogo ekonomine wong lanang saka duit entek muni ikin ki landung ambekane. Sing paling jahat ki duit ikin muni entek ngringi wong lanang. Loro notori, nomor telu wasafaqah. Aja terlalu dikerja diplosir, kudu melas. Liren ambekan Mas, ambekan ngopi nyantai bae. Ana wong wadon sing kejem nemen darah gunungan. Sing lanang liren lagi kaya ngene ngantuk piye urusanmu make gurung arit kaya itu kupinge di ya Allah iki salate ora ditampa estu niku. Lah maka dari nikah niku jenengan telung perkara melas bojo ekonomi nrimo sampean loro mulang karo loro rezeki. Sing terakhir gelem barokah niku inggih menika birrul walidain. Sampeyan Mas nek kare simae no Khadijah harus nggih niku ora batal jenenge mahram bil musyawarah sampai kapanpun. Sampeyan nek kare bapake mabul ya ora batal. Tasih wonten mboten? Tasih? Lha malah ora batal sisan wong wis nana. Jenenge mahram bil musyawarah. Tapi nek sampean satu titik Allah orang batalna, Nabi orang batalke, madhab sapi orang batalke. Nek sampean karo piye sing orang batali telu totok. Siji nek ngemek rambut, ngemek kuku, ngemek untu. Niku mboten batal wis wudu. Mulane nek kepen nek wong wadon ngambung kan padha karo ngacup hajar aswad, padha karo kaji. Maka ya ikhtiar nek wis ares wudu nemen arep ngambung nemen ya ikhtiar sing lanang dijembreng nah terus untune dambung niku ora kanikin. Maka sampean jur dadi nafaqatul umudaini ya kowe sampean nek ibune kak wis ora iso duit lakas bawa lama wa zumanatan mak ing kene kak wis ora iso duit wajib nafaqoi maring ibune. Siap nggih niku wajib no. Jadi sang ngladeni iki yo ngladeni ibu. Ora kena anak sebab nek anak kok wadho atau aman thaiban fi bati ketika duwe jajan kok wong tuane ora tawani sampai pengen ahramahullahu taala lidato amil jannah diharamkan mencium bau surga ketika urip amar wong tuane nek duwe andek nek duwe pan wong tuane ora tau ditawani iku paling bahaya. Ora kena sampean kok mangan bakso nang klongan, kelentang-keling nang kamar. Pelem nduk nang kulkas digembok karo digaya ngene. Wah, lebar temenan. Niku baik teng mriko, teng Cilacap sampean karo sik mriku ya nek ya gawe gak kepengin jajan ditawan. Niku surgamu. Wis sampai disebut al jannatu tahta aqdamil ummahat. Allahumma amin. Mekaten muga-muga Allah berkahi sampean kekalih.